Monol monggo disiapke. Napa pembukaane iki monggo? Ayo tuan rumah iki siapke apa monggo tuan rumah kok mboten. Lek pacan kok Hello Kitty ngono kok. Ki bringas apa to iki lek? Aduh, umbel. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan kalian keluarga seni topeng ireng kencana rimba ingkang manggon wonten ing papan Bandung Karang Daleman Mertoyudan. Bilih kula sak rencang ing medan dalem menika tinimbalan kalian bapak. Totok dalah keluarga ingkang supados paring hiburan utawi paring pajugatan ingkang arupi seni topeng ireng kencana rimba. Ambok bilih ing semangke anggen kula sak rencang paring pasugatan boten nuju prana utawi boten ngremanaken lumantar kula sarombongan nyadong lumuntahing samudra pangapunten. Piye iki lagune apa saiki? Wis manut kerjane iki musike apa? Wis po. Wis. Cepet men. Trok. Disiapke. Siap. Siap. Nggih, komandan putri ana apa iki? Oh, hormat. Siap gak hormat. Komandan putri napa niki? Sugeng dalu para pamirsa. Nggih. Dusun Gandek tampak Candi Mulyo. Niki nepangke nggih saking Brayat Montrolan Kencana Rimba. Hari ini live ya, Mas? Nggih, live. Live Kencana Rimba. Bisa di-subscribe ya. Bisa di-share, like and comment. Di channel. Tebarkan ya virus Kencana Rimba dimanapun Anda berada. Masuk. Ini masih edisi sawalan yo, lek dan, lek komandan. Iya toh. Minal aidin wal faidin nggih, Bu Ibu, Bapak-bapak, Mas-mas sedoyo. Dosane kula kali jenengan dipek tukang kendange. Celukane lek dan ta saiki? Lek dan. Wingi lek tong. Rawani iki ning kandange, Des. Yo, buat gawe. Yo. Wajib ngain lanang wadon luru ilmu. Wajib ngain lanang wadon luru ilmu. Ojo leren yen durung rusak bodomu. Ojo leren yen durung
Sik buri bagus-bagus. Rasik sangu ceret. Oh, tepangaken Pak. Kula anak buahe Mas Andi. Oh, Prengki. Prengki, Pak. Oh, jenenge Prengki, Pak. Niku brengose kenten kabele, Pak. Oh, niku ngoten niku kan sapi nomor pripun to? Oh, nisi, Mbak. Mbak kowe delok kembang melatine kuwi lho, sing dironce-ronce kuwi lho. Oh. Ha kuwi iki saka apa to kuwi? Kuwi iki potret. Masyaallah, Memek. Turan bodoh. Matur suwun nggih kagem Bapak Damar sak keluarga. Sampun nanggap kencana rimba. Pendak sasi nggih Pak Lek nanggap nggih. Amin. Mugi-mugi Pak Damar sak keluarga diparingi kesehatan, diparingi rezeki ingkang barokah nggih Pak. Amin. Kagem Mas Toto semoga langgeng sama istrinya. Amin. Diparingi anak yang soleh-solehah. Amin. Ampun kados niki nggih, bedes-bedes niki sing tembur panggung. Ruwet-ruwet. Ya wis muga-muga mase kabeh sing dorong duwe pacar ndang duwe pacar. Duwe bojo nanggape kencana rimba. Kowe arep napa, Del? Kowe arep pegatan, arep nanggap kencana rimba, ya ora apa-apa. Kala-kala tekan kono to, Del. Ben ana syukurane. Niki bali matul kita nggih Pak acarane nggih. Supite Mas Toto. Anta. Ada kira iki Toto arep supit meneh. Asik nyupiti garwane. Apa arep dibentuk nanas apa kepiye? Rada digawe kaya mohak. Agone Jepara diukir. Oh, diukir. Oh, kenteng magic mawon, Pak. Wah, iki tukang ketipleke guyang-guyu iki. Wah, pas ning blabake rupane oleh ngetiplak raturan, apa? Kurang jamune, we. Jungkal mau lek. Gila joget pora. Ora. Aku wis dikodho kon omong wae iki bayarane pira mo? 300 pira mo? 375. Lah, kandhani wong siji lho kuwi. Nampone 75. Potong pajak. Yo. Monggo. Ana sing request sari nande ora iki arepan? Wis tukon joget. Ana ana sing nyamar apa ora? Idil. Idil. Iki nek medo nanggap, penonton medo nanggap nomere nomor piro? Oh iya. Iya, nomere. Niki disebutke. Ngomeh nanggap. Nek aja ngersake tanggapan, saged damel acara nopo mawon. Murah bolo dhewe. Murah wong bolo dhewe to Nur. Pake saged dihubungi nggih. Hubungi Mas Bandi Grandong. Pimpinan Bapak Udi. Nah, pimpinan Bapak Udi. Nomere 085 727-879-111 atau Alon. Bisa ke Allah wis angel men wis teko ning warunge sego goreng Pandawa. Nek ora teko ning warung suwikene Pak Bakir lek ya do ngerti to. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Selamat bengi, selamat. Wis lek ngecewi sing meneh. Jo. Iki akeh pantun sik ora iki Pak Bud. Pantune apa? Pantune. Yo joget bareng-bareng yo. Yo. Oh, sick!
wani nyawa. Siapke sih Pak Komandan? Ayo Komandan Putri piye? Siapke tok njur kerja meneh. Terima kasih loh, tadi ada pongangan lovers ya. Sampai sini lagi ya. Fans berat. Fans berat pongangan, lovers. Ada ibu-ibu montolan moncer siswa. Bolo dewe. Bolo dewe. Foto mengko ya nek foto ya bayi. Ya. Foto mengko. Ya disiapke yo karena pasukan Mondolan. Siap. Gerak. Kira do siap. Ado petendeng. Ngelak bareng. Oh sih. Maklum iki ki nafas tua. Iki yo mbah-mbah. Untung ora nggo sepatu iki ya wis mlethek-mlethek. Sik. Piye? Wis siap? Oh, nembe ujug, Bu. Nggih. Kopine ting lebet. Pun siap? Yuk. Ya Irfani roce-roce kembang, wangi nemu biar-biar kemilang. Ojo siro minga minggu, miturut dawe pangeran. Ya Irfani roce-roce kembang, wangi nemu biar-biar kemilang. Ojo
enten requestan lumiting asmoro. Sabra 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 ayo angkat senjata. Bagaimana? Sejata.